niring ulun kapurpa risang amur bengat Sihan tase maweh buka kang sawagung Masih kelahan iwang kanan mamut astu purama sidhem aum awit nam astu silat mring jiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langening wilapa estu maksih lestantun lampahing Buddha jinantur tutur katilutul-utulat mruradeng paradya Winursita ngupama prameng niskara karantadya tumiying jaman purwa mangya tekap wasananing gebita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggunggung samuh wenggata sekebyar dumadining wayang purwa turwakaning kandha narik runtuting basa dongeng kuna ngemus rasa yen narasaya karaos mulat sari rohang nusawani uruhing diri rasa mangsa hangrumangsani jalma angin kaca jarwe wis nakup cancarita lu becik wis gumelar jroning pakliran yaga sejatine amriksani pagelaran inggih purwa Surya Candra Darumyang Artika wis kinurba kedrateng kawasa sahari ratri angitri bawana purwa teking doksuna gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang saklabat dedung bulan mangkar tumangkar kaya isine rambun kaya jawah pateng krembyak dadi padhaing kutu-kutu walang ataka buron wana myang Brantaya dadi brananan poicalan padhang trawangan sinare Sang Hyang Retnawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetantuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merngangah lamun gaek saya ndilat-ndilat bumi saya dangu sumuruk Sang Hyang Araka katon sumeblak kalan kuning abang esmu jenar kaberbawan sinari Sang Hyang Basanta tanem to katon ijo ruyu-ruyu amang guring biru moyo-moyo pucuk ning gunung penemulan tendanu kasine ring Prabancana
lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanah tawis dangu seleng kawula dasi. Telur rasa ngapu ya buku garap Tegal sawahe. Anglu urus lo tatanana bidote sinambi sesendonan sindenan mikul galukune. Anggring ruja kayane sawanana pirembagan sumur wangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon sinare jagat wis melok. Turun genggep lan papan ora kidul wetan kulon. Sinare jagat kang saya boyo turut dadi jero berkukuwung. Marandri tatan wonten ingkang amadani kekunging praja ing Ngamarta. Ya ing Indraprastha, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Nuning bikare 100 tanantuk kali 1000 jangkep tinaga. Rono negaring Indraprastha temati saking puluh-puluh bebajaran sinasapan kaya benawi. Tinambi ombak samudra binanglangot kang tanpa pakut. Pegating maninggal kamamra uruting Cakrawala, wane-wane coba pewisik. Sawane kineping jurang cara kinepung gua sirong, kinarya sesuing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi masih seranter sasul jembarke beganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanam tuang rembuyuk royo-royo karang kitri, royo-royo ning lopo bumi subur pasitan mawur. Satengah tinandur pangkar tumangkar kawiyan dadi. Gulung-gulung bebajang kang rengsang langit. Lenggak-lenggok lampahe tin mijil saking sendang-sendang mening tirtane. Iline pinara-para playune tinampi wadhuk binendung-bendung kinarya hanggileni sawah nyang pategalaning Lokisma. Pokal panguling tetane bebasan datanana bumi sak sengganggeng sela. Sedaya tinanduran kang murah kapipan Dewa Betari Sri yang gelar pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangku Pratiwi. Wono ngimbange gunung Pategalane Renggo Pulo Wijeng kang ngrembuhi godhongane. Ambyek wae nganti kaya manggung-manggung wit-witane. Polo kendhem polo kesimpar polo kemantung sadya tanggu siwa cinawi cukulan kang maweh saresane giri. Ingga-ingga raja kaya iwen sansaya ngrembaka. Lamun mangak lering mangunan, lamun wanci sarap surya, samya mulih marang kandange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandhang anggo nanjing palang, labet tebih saking tindak Dursala Tuti. Samya saiyeg seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Indraprastha. Wana ngimbangi gunung, hanggo ngrinaksa mrih lestari run tumurun, rah tumerah, sadu dadi huru-huru karing lingkungan. Langkung-langkung amonta tinaliti sampun samet ing sesanggeman. Saben tebih saking tindak sansaya sinansaya. Wada winodananing mung mansinamatan daya dinayan. Siwiji-wiji semapan sedaten ing jejibahan ingkang pinuji teman mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya. Ing binasake negari Ngamarta nalika semana lagi mancik marang jaman kecana. Panjang punjung pasir pawukura jinawi gemari pakartata harja. Dasar guru kang gedhe bore pandang jagate dhuwur kuku setor padha kuncarani. Turtu kasusuning manca praja. Lah sinten wau. Ingkang asta pusarane kadel praja negari Ngamarta wenangira den ucapna. Dosa namanira Sang Nata dosa 10 nama wis mestani dijuluk Sang Nata Prabu Darma Kusuma. Ya Sang Prabu Puntadewa, ya Sang Prabu Darma Putra, ya Sang Prabu Darma Wangsa, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Anjata Satru, ya Sada Dwija Kangka, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalendra pepakuning bumi ingkang anggungan jejekaken kautaman risak juga lenggah madaning dampar kecana. Datan mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Dharma Ngejawanta. Binayang-bayang sangyaning Pura Hapsara Hapsari ingkang ketingal pepak henter sagung kang samya semewa. Yayara ping samudra daratan miwadatan kantun wiswanipun Sang Hyang tetungguling praja negari Ngamarta. Miwah sangyaning para kadang ingkang sampun ketingal ngaglah bergagah yayah rayut nggih. Anangge menika torenane kadang Nata Satru ing Jodipati inggih tunggul pawenang ananggere Sang Raden Arya Werkudara, ya Raden Bimasena, ya Raden Bratasena, ya Wijasena, ya Kusuma Yuda, Kusuma Dilaga, ya Sang Gantawastratmaja, ya Sang Jagal Balawa. Satru gagah pideksa godheng wong simpar jaja turta kasinungan kasekteni luwih. Bebasan menata mentat jinala menter lumbak bengkung sinuduk putung milodatan mungkal menawi dadosaken bebeteng tinanggulanging praja negari Ngamarta.
tan kantor semambung Wiswanira lenggah aning sak pengering Sang Nata Prabu Puntadewa anggih menika tawarani panengah Pandhawa satring Madukara aning giri Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Sang Setya Margana ya Sang Pamade ya Sang Kunti Wibaja ya Kumbang ali-ali satrala lananging jagat lan suring bawana dasara satra pengawak Tirtagaya Teja datan mokal bagusi datan wonten ingkang ngangkuli wonten sak Madyapada mila para widodari samya kawengku garwa dening Sang Raden Janaka kocap nalika semanten datan kantun ugi pisawanipun meragil Pandhawa satring sawet jajar tuwin bumira tawu Raden Nakula miwah Raden Sadewa ya Raden pinten tangsen urip tidhem permanem datan unubane walang alisik para nayaka praja negaring Amarta samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasa tatupan denggul datan poselo laban sakathing marasiba ing jawi amblutak gendira rontek umbul-umbul kekitrangen danu nyayahi monding mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng tumbahing nrangapoe jatingaran ing mangsa katiga parandhingal tidhem jinem pasewakan negaring Amarta nalika semanten nata ing Amarta Sang Prabu Darma Kusuma nampi rawuhipun kadang nata anggih ingkang Rakanata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna miwah nata ing mandura Sang Prabu Baladewa tidhem permanem datanana bane walang alisik tatanana rono ing ngobah samirana datana mampah kabiyar sumung swaraning pradonga miwah pangling maranggana dadokon jeming penggalih nata Ngamarta sigra murwani pangandikan dadoko manggring wijring mandika Sang Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lisan Dewa
neng pasewakan busana maneka warna Pak Bos Beteng Udana Mang Pancrah Sarwa Rukma Ranggeng manek Narawata Obro prabanyo kang sumerat nyaring tejo laliwaran ke laci sireng kadet wimbo kekono Tiupeng ma ruto mando separan mangambak ngahas lamun sira angga guru kaki hamilya manungsa kanyata angi sakara lewang tapa engkang was monggol tan mikir pawehing liyan
iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung muga ngayomana marang Praja Ngamarta lan saisinipun. Nuwun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna sakrawujeng ngandika ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pudya pangastawa tuwin pambagya raharja. Rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten Praja Ngamarta mugi tansah manggih kawilujengan lan kayiwanan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Jagat pangestu ngara wayah pendara jagat. Kula ninggih Yayi Prabu Darma Kusuma. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Ndrawati. Dupi kula tampi timbalan paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Prabu Puntadewa. Dinten sakmenika nimbali tuwinamiji biswanipun ingkang Raka Ndrawati wonten ngarsa jengandika Yayi Prabu Darma Kusuma. Kemareng asung pudya pangastawa sampun ingkang Raka tampi ngarya bombong raos penggalih miwah pambagya raharja. Kemareng wilujeng berkah pangestu paduka Yayi Prabu Puntadewa wilujeng biswanipun ingkang Raka Ndrawati dinten sakmenika wonten Praja Ngamarta mboten manggalangan setunggal punapa tinebena ing rubeda kalih sing sambikala cinaketha ing kawidadanan kayiwanan. Kemareng kula ugi ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten kula paduka Yayi Prabu Puntadewa Yayi Prabu. Nun inggih Koko Prabu sampun kula pundhiya karya Cundaka Manglingga Murda amawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darma Kusuma mboten langkung kasekecak ingkang langkung prayogi lenggah singandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten negari Ngamarta menika. Koko Prabu kawula nok nringgih Yayi Prabu Darma Kusuma sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka Ndrawati dinten sakmenika wonten Praja Ngamarta. Menapa dene Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama sakrawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken pambagya raharja tuwin asung pasegan monokrami mugi tansah kunjuk marang ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu ngara wayah pendara jagat Patindra Jaladewaku Yayi Prabu Puntadewa Yayi Prabu Darma Kusuma. Sakalangkung bombong bilawanipun manahipun ingkang Raka ing Mandura. Dinten menika kula den piji pisawan kula wonten ngarsa singandika Yayi Prabu asung pudya pangastawa asung pasegan monokrami sampun ingkang Raka tampi angarya bombong raos penggalih mboten langkung ingkang Raka ugi ngaturaken salam taklim kula mugi katur mangrasa ngandika Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Prabu Yudhistira. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi arya bombong raos sing penggalih mugi kasekecak lenggah ngandika Koko Prabu kalih wonten negari Ngamarta dinten sakmenika. Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Raka ing Mandura dinten sakmenika wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma Yayi Prabu Puntadewa. Wah Criteng kakangku Sarawi Kresna kakangku ana kersane barep slamet rawuh Criteng kakangku ning Praja Ngamarta. Kandhangipun Kakang Dimas Werkudara Jodipati ya wis prayoga lan antuk pamujine si Ading Jodipati sawanipun Kakang
Slamet ora ana alangan swiji apa ngersani Yayi Prabu Puntadewa. Iya. Ya wong aku ngaturke basaku wae Tampanana Kresna kakangku. Iya. Siang diatur basa kelawan pun kakang. Ing Ndarawati ora ler pangestuku Tampanana di tak gegem dadake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturke sembah. Werkudara. Iya. Siang diatur basa kelawan pun kakang atur bekti sembah kelawan pun Kakang Mandura wis tak tampa. Ora lewat pangestupun Kakang Mandura Tampanana di Werkudara. Yo tak gegem dadekke jimat ora liwat prayogakna sowanmu utawa rawuhmu ya lungguhmu ana ngersane bareng kakangku. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Kangka Prabu najan kula ingkang rayeng Maduka rupa Arjuna ngaturaken sembah sumangkeming mabekti kula kunjuk. Yayi Arjuna ya. Kadangipun Kakang Madukara siya diatur bekti kelawan pun Kakang musipun Kakang tampa kali bombong rasa menggalipun Kakang. Inggih. Ora liwat pangestunipun Kakang bae Tampanana. Yayi Arjuna. Inggih sampun kula pundi dadosna jimat. Koko Prabu Baladewa mugi kasekecakna lan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Arjuna ya. Siya diatur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana di Arjuna. Inggih kula pundi dadosna jimat. Bareng pangestu paduka badhe kula cancang pucang weni dumaweng wijang rumeketing merdaya saestu andadosaken cahya ner cahya daging rah kayiwanan Koko Prabu. Ya. Koko Prabu nadan kula ingkang rayi ing samujajar pun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Nakula. Inggih. Siya diatur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Inggih Koko Prabu Kresna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang sampun jajar Dimas Nakula. Siya diatur basa kelawan pun Kakang ora liwat pamujalan pangestunipun Kakang bae Tampanana di. Nggih. Kawula pun diandadosna jimat. Parang pangestu paduka badhe kula cancang pucang weni dumawing wijang rumeketing merdaya. Kaprayogaken gayipun Koko Prabu. Iya Dimas kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu kekalih ingkang ngrayi ing bumi Ratawu pun sedewa ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Yayi. Siya diatur bekti kelawan pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana. Ya sedewa. Pangestuku wae Tampanana sedewa. Iya, kawula pun yen dadosna jimat. Kaprayogaken lenggah paduka Koko Prabu kekalih. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak sawanipun Kakang ngersani Yayi Prabu Darmakusuma. Ya sedewa kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu kula nyuwun sewu kalampatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Krana kula mantun amiji dhumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula nyuwun sewu ingkang rayi amung nedya nungsung pamarata menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih rawuh wonten Praja Ngamarata. Sengkan-sengkan datan pepupuyan menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka Praja saking negari Ndarawati. Nanging rikalenggan menika mantu Kanjeng Koko Prabu Kresna rawuh wonten Praja Ngamarta nganti kelawan Koko Prabu Baladewa. Aduh Koko Prabu, saestu kula mangartosi perkawis menika saderengipun tartentu kula nyoba nyawisaken reta kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten Praja Ngamarta. Saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampeyan paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih Koko Prabu Sri Bathara Kresna Maramadri Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu jagat pangestu ora wayah ndara jagat. Yayi Prabu wonten timbal ingkang ngadhawu malah kula ingkang nyuwun pangapunten awit kula wantun Dedheble marang ngersa jengandika Yayi Prabu Puntadewa, kula wantun suwan, kuma wantun kula lancang. Kula ingkang nedya nyuwun mriksa niti mriksa sartanipun kula nedya nungsung pawarta. Menggah menapa to ingkang dados wigatosipun dene paduka Yayi Prabu Puntadewa tigang ari kapengker atur nawala dumateng ingkang raka ing Ndarawati. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Yayi Prabu kula nyuwun pangapunten.
menawi bab perkawis paduka ingkang boten amethuk ingkang Raka Indrawati miwah Koko Prabu Baladewa menika mboten dadosaken perkawis. Jernyatanipun kula inggih ingkang Raka Indrawati kalan kadang-kadang kula para Pandhawa menika sampun kadidiri kawula anggep turas kula daging kula piyambak. Mila sareng kula nyumuru pinawala, kula nyurasa isining nawala bilih paduka animbali dhumateng piswanipun ingkang Raka Indrawati tartunu kadidiri kula gelak lampah kula enggal-enggal kula tumuju wonten negari Ngamarta selak kula kepengin pinanggih kalian kadang-kadang kula para Pandhawa. Inggih. Mila Yayi, ngapunten ingkang kados mekaten niku kula mau sampun dadosaken raos jiga lan perkiwa. Jernyatanipun kula nganggep menawi kula sowan wonten negari Ngamarta menika tartentu raos lan penggalih kula sampun kadadene nalikanipun kawula wangsul wonten negari Ndrawati. Inggih. Minangka saking menika sing ngandika sak kadang Pandhawa Yayi Prabu Puntadewa mewah kadang-kadang kula para Pandhawa menawi nedya tetinjo dhumateng kawontenan negari Ndrawati ilang ana raos jiga lan perkewa. Negari Ndrawati kaanggep kadidine negari Ngamarta utawi negaranipun paduka piyambak Yayi Prabu Puntadewa menapa dene kadang-kadang kula para Pandhawa. Nggih Yayi, leres kasinggihan mekaten. Jernyatanipun kula ingkang Raka ing Mandura kaliyan Yayi Kresna menika sampun kadidene turas kulit daging tunggal balung. Nggih. Kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Mila saking menika Yayi Prabu sakadang sampun gadhahi raos wigiringa-ringa awit praptanipun ingkang Raka ing Mandura miwah Yayi Prabu Kresna wonten ngersanipun Yayi Prabu Puntadewa. Inggih, malang samangke ingkang nedya kula tanjaken satanipun kula nedya nyungsung pamarta menapa wigatosipun dening paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan agung ingkang ngaturi tawiyane bali dhumateng wiswanipun ingkang Raka ing Mandura miwah Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati. Mila kula nyadhung dawuh kula nyungsung pamarta Yayi. Inggih. Yayi Prabu Puntadewa kemalang bilih paduka paring dawuh tumunten kawedharing kathah nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana awi kula dherekaken manjing telenging kedaton apan satrunitra kaliyan ingkang Raka ing Ndrawati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Puntadewa Yayi Prabu Darmakusuma andra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrek sekar gadung ngas gandhanyo maweh raras retnaning driya Koko Prabu, kula nyuwun mangapunten Koko Prabu. Awit kula kesupen mewah kula kalimput sangka kathahing kewajiban kaprajan negari Ngamarta ngantos kula kesupen. Kula kelepian bilih 3 ari kapengker kula atur nawala dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu saestu ancas miwah gegayuwanipun ingkang rayipun Darmakusuma
Anggenipun nedya mboyongi dhumateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestu kula namung nedya nyuwun mriksa sartanipun nyuwun iguh pratikel Paduka Kanjeng Koko Prabu. Babakan kawontenan ingkang lumadi wonten Praja Ngamarta menika Koko Prabu jagat pangestu karo wayah punara jagat. Yayi Prabu Darmakusuma wonten timbalan ingkang ngadhawuh kaget penggalih kula sareng Paduka Yayi Prabu paring dawuh bilih Paduka Yayi Prabu nyuwun iguh pratikel satanipun nyuwun pitedah bab kawontenan ingkang lumadi wonten negari Ngamarta. Yayi, negari Ngamarta kenging menapa lan wonten kedadosan menapa wonten negari Ngamarta teka Paduka animbali dhumateng piswanipun ingkang Raka Indrawati. Nggih Yayi, kula nuwun sewu. Kula nggih kaget sareng kula midhanget pangandika Paduka Yayi Prabu Puntadewa bilih Paduka nyuwun mriksa babagan kawontenan Praja Ngamarta. Kula nyuwun sewu. Negari Ngamarta wonten kawontenan menapa? Negari Ngamarta kenging menapa lan wonten perkawis menapa ingkang lumadi wonten saindenging negari Ngamarta? Wah, Kresna kakangku, Werkudara piye? Sing gedhe pangapuramu, aku sing kudu mene wangsulan. Kelawan jlitheng kakangku minangka wakile mbarep. Ya Werkudara ora dadi ngopo? Iya. Ternyatane mbarep ora wani matur marang ngersane Kresna kakangku. Ternyatane perkara kuwi mau dianggep wadi. Kamangka tumraping Werkudara. Yen to perkara kuwi mau ngasi mung ditoke utawa perkara kuwi mau ora gage dirampungi bakal ngrusak saking para kawula. Ternyatane kuwi mengko bakal ngempet marang kanalendrane mbarep kakangku. Yen to ngasi dianggep ora tresna karo kawula mengko malah mundhak mbebayani tumraping mbarep kakangku. Tundone ora bakal becik karo Pandhawa. Iya. Banjur ana perkara apa sing lumadi ana ing Praja Ngamarta di Kresna kakangku? Piye? Uruhanamu. Negara Ngamarta wis ana 3 sasi ketaman pagebluk. Ngono. Ya. Akeh kawula sing esuk lara sore ketiwasan. Akeh kawula sing padha nandhang lelara. Akeh kawula sing wis padha kelangan kiblate, padha ora ngerteni kudu menyang endi meneh, padha lumaku lan kudu kepiye meneh nggone nglakoni urip. Ternyatane miturut Werkudara, wong urip ngono tanpa pawitan. Nadyan to negara Ngamarta ketaman pagebluk kahanane. Ning Werkudara ora ngrasake susah, Werkudara ora ngrasake sedih, Werkudara ora ngrasake angel, Werkudara ora ngrasake kabutan nampa wae Jawata. Iya. Ternyatane wong urip ning madya padha ngono, wajibe mung nglakoni lelakon ya adile ya mung dilakoni. Saderma urip ora njaluk, ora njilih. Ora kepengin diuripke, ora kepengin inairake ning jagat nanging Werkudara pesthine kodrat diwenangake sartane duweni kewajiban netepi kewajiban ing Madyapada. Iya. Mula anane mbuh kanane kepiye wae lelakone Werkudara ya mung kudu bisa nampa. Iya. Ternyatane tumrap Werkudara wong urip yen kepengin tentrem, yen kepengin ayem, yen kepengin jenjem mung kudu bisa nampa kelawan lakon uripe. Iya, bener. Pancen kabeh nyatane kawula dititahke ana ing Madyapada kuwi mau wis mesti ning kodrat. Yo. Sartane ora ana kang bisa mbadal dawuhing Gusti. Ternyatane yen to siji pesthi loro tibaning wahyu kuwi mono pancen wis dadi kudrating Gusti sing Maha Kawasa. Ya mula anane mbarep
ngrawuhke jlithang kakangku lan Baladewa kakangku mung arep njaluk pituduh bab perkara negara Ngamarta sing wis 3 sasi ketaman pagebluk iki Kresna kakangku. Jagat pangestu karo wayah Ndara jagat Yayi Prabu. Tartentu menawi miturut ingkang Raka Indrawati perkawis menika kala wau boten saged dipun anggep enteng. Lajeng kedah kados pundi lampah kula anggenipun badhe marantasi pagebluk ingkang lumadi wonten negari Ngamarta menika Kaka Prabu. Jernyatanipun kula sampun ngrawuhaken Brahwana winasih 1000 sugata miyangkaranipun kinarya nambak rengkaning praja wondaya nggih gagar wigar datan antuk karya. Kula ugi sampun ginakaken srana menapa kemawon nyantanipun sedaya mboten badhe mboten wonten ingkang saged ndamel srana usadaning praja negari Ngamarta. Yayi wonten dawuh. Kula nyuwun sewu kula nedyaniti priksa dhumateng Paduka Yayi Prabu Puntadewa miwah kadang-kadang kula Pandhawa. Inggih, bab menapa Kaka Prabu? Menapa wonten kraton utawi wonten kedaton negari Ngamarta menika tigang candra sareng kalian pagebluk ingkang lumadi wonten negari Ngamarta menika wonten bab ingkang benten kelawan adat ingkang sampun sak mangertos kula mboten wonten bab perkawis ingkang ngowah-owahi marang adat pranataning hukum negari Ngamarta Kaka Prabu. Nanging wonten setunggal perkawis ingkang dadosaken manahipun ingkang rayipun Darmakusuma bingung ngantos kula kesupen kados pundi serananipun anggen kula badhe ndamel srana usadaning praja negari Ngamarta. Menapa Yayi? Inggih menika pun Kakang Semar Badranaya ingkang sampun wonten sabta candra mboten rawuh mboten sowan netepi kewajiban kaprajan wonten negari Ngamarta Kaka Prabu. Jagat pangestu para wayah para jagat Yayi wonten dawuh. Lah inggih perkawis menika ingkang dadosaken perkawis inggih menika negari Ngamarta ingkang Taman Melak ing Jawata inggih namung dipun sababaken saking Kakang Semar Badranaya ingkang sampun wonten sabta candra mrikalenggan sak menika mboten sowan netepi kewajiban kaprajan wonten negari Ngamarta. Jenyatanipun Kakang Semar menika nyuwun sewu nadan derajate ngaceplik nanging menika sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Inggih Kakang Semar menika tansah samar datan saged dipun mangertosi kados pundi pasemonipun lan kados pundi penggalipun Kakang Semar. Inggih jernyatanipun nalikanipun Kakang Semar menika nandang sungkawa Kakang Semar tansah mesem guyu kadedene rumaos bombong lan ayem. Inggih nanging jernyatanipun jroning penggalipun Kakang Semar menika gadhahi raos sungkawa kosok wangsulipun nalikanipun Kakang Semar nandang seneng gadhahi bungah jroning saklebeting penggalih Kakang Semar tentu gadhahi pasemon kadedene tiyang ingkang nedya sungkawa Yayi Prabu. Inggih Kaka Prabu mila perkawis menika mboten saged dipun anggep bahen-bahen. Jernyatanipun Kakang Semar menika pamongipun para Pandhawa. Kula ngrumaosi nadyan kula menika dipun angkat minangka pujangga negari Ngamarta, kula menika dipun anggep kadedene pujangganipun para Pandhawa. Nanging kula ngrumaosi bilih ingkang gedhekke para Pandhawa wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jlambrang ngantos lamprang menika Kakang Semar Badranaya. Mila dinten sak menika ugi kula namung saged matur lan nyuwun tulung dhumateng Paduka Yayi Prabu Puntadewa kersa ajeng ngandika ngrawuhaken tuwinani bali praptanipun Kakang Semar Badranaya Yayi Prabu. Sigra-sigra yen permana kansa sigra ngraket nawang sesangga
Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrompak ing wadya Kordha rek kakiri-kiri Ronanggono magawe gelarira wang-wang Didemadaring kawontenan Pasiwakan Garing Amarta nalika semanten dadya tintrim kawontenan wonten madyaning Pasiwakan datan nono-nononan ingkang obah sami datan mampah awit kaperbawan Sang Nata ing Amarta Prabu Darmakusuma kocaping mangki ngono wanadu jaring wong angketsa inang dari wong wadi kasaru dasing pertara menawa durung abang durung manding pihak ngarsa tangkeping urip Kasiban Bono Amuk apa to kang dadi darunane ora ana mancana modene gajah kemedhun saka mantilan macan medhun saka rangkeng kejawi ameng wiswanipun tusan saking Karang Kademelan Kiat marjanipun Kilurah Semar Badranaya Kilurah Petruk Kandhong Bolong kadharaken Kilurah Bagong ingkang mantun minggah madring Ratoyo karo peper pindha sata mentar gaget kang samya mulat mangro maing para kawula kancana daya piyak jaluk dalan
Sinong latih cakat kinari rada mundur among mbak lumembak ombak ing samudra hai ana hai ana bali lumodamrep kanggeng awita denjeng-denjengan Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten timbal ingkang adhawuh Yayi nembe kemawon kula raosan kalian paduka babakan Kakang Semar Badranaya mboten pantara dangu menika kok anake sowan lah dalah lah menika to mbok bilih menika ingkang dados utusan saking Kakang Semar Badranaya menggah menapa to sababipun dening Kakang Semar Badranaya mboten rawuh wonten Praja Ngamarta inggih kadangu Yayi inggih Koko Prabu lenggah ingkang sekeca sampun mboten krang prayogi Yayi Prabu Puntadewa Panakawan Petruk Kantrong Bolong sak sowanira Panakawan Petruk padha kanthi raharja lan sak slamet sak pratamu Petruk Kantrong Bolong Panakawan Petruk Kantrong Bolong sak sowanmu padha kanthi slamet tekamu Petruk kowe mecek kaya ki ya cah ki ya hene kok wis ngeruput ya ra tenan Mas Jan wis angin gedene ra jamak-jamak. Truk. Timbali kalo nyok. Wo. Malah turu. Iya sabar. Wah, aku ngantuk tenan iki. Ngantuk ya ora ngono kuwi. Pasewakan iki kudu spring bed. Oh. Wis ngantukan. Nabuh pojok dhewe ngantukan ngono. Gan rungkut deh. Ayo wis ben kaya ndane ana. Timbali sinuwun. Wo. Nimbali kalian kula sinuwun. Iya. Wah, ngapunten Kang. Kula siang berkegiatan. Awan-awan nggih. Wah, lah Petruk ki ora mengenal ruang dan waktu kok. Ampun nang endi wae waton ora enek wong gas Petruk. Le ngopo, Bang? Le anu niku lho, kegiatan puskesmas niku lho. Ampun mikir sing werna-werna sampean. Iya, Bang. Nggih. Petruk padha slamet sak tekamu. Nggih. Nun amit pasang Klimantabe tinebenong londone dumawah ing Nawang Tuwak. Linepan ing tolak manuk tinebena ing siku dendro sinipun. Iya. Kepareng pangestu paduka berkah pamujinipun Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Antuk pamuji paduka kepareng wilujeng pisuwan kula. Pisuwanipun ingkang abdipun Petruk Kantrong Bolong boten manggihalangan setunggal punapa. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinipun. Iya Petruk. Sira atur bekti kelawan ningsun pangestu ningsun tampanana Petruk. Nggih. Kula pundi andadosna jimat paribe ndayana ning kasantosan. Prayogakna Petruk. Nggih, sampun boten kirang prayogi. Petruk Kantrong Bolong padha kanthi prayoga sowanmu
Sinuwun Ndrawati. Iya. Kleru. Lho, kleru piye? Jenengan iku kudune mengenten ning jejer Ndrawati. Lah kok niki melu teng mriki. Lho. Ya sawetara aku sowan ngersani Yayi Prabu Darma Kusuma apa ora kena? Oh, nggih kena mawon ku ya. Mbok menawa nek kangen. Ya aduh, menengo sik gong ora. Allah. Kowe aku gah kowe nek ngopo? Kowe tuku panganan semono mbane kongkonan Pak Carik aku malah isen aku. Aduh ya tomongke to, Tru. Wah, lah wong aku roh kaya. Oh, Pak Carik kok keduan nggo panganan brendang kae. Oh, ngene kimpul, ngene kimpul. Kurang ajar kowe iki ora. Kowe ya ben. Lah aku ku sapa-sapa? Walah, ngono ae ta, Tru. Ngapa? Ki mau nek ngejane ora, nek ngejane selo. Piye? Ki mau Pak Bupati tak tuku rokok. Hus. Lambemu ora kok ngawur ora. Aku ki sangkale akrab iki lho, Tru. Nang joran-jur ngono kuwi kok ya kowe iki ndelok kowe iki mengkerek. Wah, kere kan ning sugih kapal. Guru teng dlemok kaya ngene iki, oh. Ponokawan Bagong menengo dhisik. Nggih, diem. Sinuwun Ndrawati bukti kula kunjuk. Iya, Petro, tak tampa pangestuku. Nggih. Petro Padha Raja sak pratamu. Sinuwun Mandura. Iya. Wilujeng sinuwun bukti kula kunjuk. Iya, tak tampa pangestuku tampanono Petro. Nggih, kula pun dinggo jimat. Prayogakno. Nggih. Wong edan Bagong Padha Raja sak pratamu. Wong edan Bagong Padha slamet tekamu. Wong kocluk Bagong Padha slamet tekamu. Lho, piye to ki? Timbali ratu meneng wae. Gong. Mbok ora gawe perkara to, Le? Ora. Lah timbali sinuwun Mandura. Nek lene mbali ki memper mono. Ane mbali wong edan Bagong Padha Raja sak praptamu. Ya nuwun sewu to, Mas. Aku ki elek-elek kaya ngene iki kentir. Anu waras. Ora kleru to, Lur. Ah, kula ki elek-elek ngene iki ya sing nyoblos sampean dhisik. Ngono kok disia-sia. Wong edan Bagong Padha. Walah, yo piye to? Ya wis, nek kowe ora trimo tak loke wong edan, wong bagus dhewe sak donya Bagong Padha Raja sak pratamu. Lho rak saya ngece to kowe. Genah rupane welike kok ngene kok. Dianani wong bagus wae ngece tenan iki mlungkung. Ya wis Bagong sing ora kepiye-kepiye Bagong sing biasa wae Padha Raja sak pratamu. Nggih, selamat. Lho. Bukti kula kunjuk. Lho, bengok-bengok. Lah sampean wae bengok-bengok karo kula. Sampean kene ora gelem dibengok, ya aja bengok-bengok. Sampean ora gelem dikasari, ya aja kasar karo seseorang. Ditampa ora sembah. Ya tak tampa. Ya. Pengestu tampanono. Wah, nopo kapan-kapan tak jupuke. Lho. Wong kentir tenan, kentir ya ben ning iso dodolan kas ngono. Ngedan ora wis ora. Gong. Nun. Tak elikke aja loro atimu. Pripun? Kowe sowan ratu kok ora laku, dodok ora nganggo subasita, ora nganggo tata krama kaya kakangmu. Lah anu pripun to? Sawangen kakangmu Petro kuwi sowan nganggo unggah-ungguh, laku basa, laku dodok, nyembah karo ratu. Lah kowe iki tranyakan, ngadeg nganyur. Karo ratu ora nyembah, malah salaman. Kowe iki wong-wong kepiye? Nggih, kula nglenggono kaluputan kula nyuwun pangapunten mboten ajeng kula baleni melih. Lho, iki biasane ning alesane ning gah jelaske aku to. Lah ngopo? Weh, ra ngono ki. Weh, nek sejene kuwi ya, kuwi candya. Ning perkara sejene kuwi to. Apa? Anu nggih, sinuwun Baladewa. Piye? Matur. Piye? Kula salaman kalih sinuwun Puntadewa niku anten alesane. Ya, setunggal. Ya, siji apa? Kalih, tiga. Lho. Malah hitung-hitung setunggal. Sikil kula niki lagi ra iso ditekuk.
Lho, Nggih. Kula wae lho kula wau. Wah mboten pirsa sampean. ngopo? Wah kula mengesokke. Ora ngapa-ngapa nih. Lho. Ah kok ora iso ditekuk sikile wae nuwun sewu. Sikile kula niku nembe mboten saged kenging nggih laku dada. Lho. Jero apa ora ana sebabe. Lah mosok kula sowan ratu mengkurep kelesotan ngene yo. Niku sepisan alasan kula niku. Ping pindhone kula mboten nyembah kalih Sunan Puntadewa niku enten alasane. Kula salaman niku enten dasar mawa. Dasare kula akrab kalih Sinuwun Puntadewa. Lho, apa ya? Ah nggih. Lah sampean ngertine nek meng ten jero kraton, njaban kraton niku kalih kula niku tukang jajan. Bagong Nol, aja mbuka wadi. Nggih, santai mawon mo. Dumeh kowe sing mbayari njur aku kok omong-omongke. Mboten napa-napa wae karang kula niku nek lagi seneng tetulung kancan niku ngoten niku. Iya. Lah niku siji sikil kula nembe mboten sehat, lorone kula kalih Sunan Puntadewa niku salaman niku mewujudkan sebuah keakraban. Ning ora sak trepe ana kawula cilik derajat kuwi ming batur kuwi ming Ponokawan sowan ratu kok ora basa, ora nggo subasita, ora laku dodok malah salaman ora nyembah. Apa sak trepe? Nggih niku kleru ning nuwun sewu. Kula tak nyun priksa le Sunan Puntadewa. Piye? Sinuwun. Piye Bagong? Napa sampean lara ati kula jak salaman? Ora. Napa sampean goreh penggalih kula jak salaman? Ora. Astu babar pisan ora, Bang. Nggih, kuwi rungokno sing kawogan tak jak salaman ra piye-piye. Kowe ki wong kono-kono kok. Lho, aku ki ming mrenggake. Mrenggake ya ning umpan papan, Mas. Sampan ki ora kulino sowan ning Amarta, aku ki bendina jedal-jedul coba. Sangka akrabe aku karo Sunan Puntadewa kaya melu-melu nyanak-nyanak ora. Ya wis. Lah niku kula salaman kalih niku mewujudkan sebuah keakraban. Sinuwun Puntadewa kelingan nek sing riyen sing nyoblos ya dadi ratu niku mergo dicoblos kalih kawula cilik kula kalih Petruk ngeten-ngeten iki. Ora kok mergo subasita tata krama. Enggak. Ning mergo sangka ledake anu napa panjenengane Ahmad Sinuwun. Iya. Mergo lek Sinuwun Puntadewa niku tresna kalih kawula alit kaya kula kaya Petruk ngeten iki. Ayo. Sekakmat kowe debat kok karo Insinyur Bagong. Modarane. Ya wis aku ngalah. Ngalah aku. Kok Prabu mriku senengane kok nek karo Bagong mung genah kalah. Wis, ora omongan wis. Oh iya, syukur kowe ora iso omongan apa-apa wis saiki. Wis menengo. Nggih. Angger kalah debat kok njur muring-muring ora. Lolos ya ben. Malahane ora kangelan nyapluki dhewe ya. Gong menengo, meneng ya meneng ora. Petruk padha slamet. Ndara Werkudara. Ya. Wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Pangestuku Tampanana. Nggih. Bagong padha slamet. Ndara Setyaki. Matane Anu Ndara Werkudara. Wilujeng bekti kula kunjuk. Alah warang ora reti kaya tra. Iya, nah suarane padha. Iya. Pangestuku Tampanana. Nggih. Prayogana. Pun kepenuk banget. Petruk padha raharja sak pratamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya. Bagong padha slamet. Truk dilungi amplop. Oh iya. Saking kula. Oh iya. Pak RT 6 Silorejo, Pak Wartono nyuwun podha kutik. Oh iya. Mbak Anggi. Iya. Sawer 500.000 alhamdulillah. Iya. Ora sida, Deng. Lho meneh. Ya ngene ora. Bagong padha slamet. Wilujeng, Ndara. Iya. Bekti kula konjuk. Iya.
Petruk Bagong padha raja sak pratamu Bagong Petruk padha slamet tekamu. Kowe sik aku. Kae kon sing bener lembagake kae. Arep Bagong Petruk arep Petruk Bagong. Ah, mang ulangi sinuwun. Petruk Bagong padha raja sak pratamu, Petruk Bagong padha slamet tekamu. Ah. Wilujeng Ndara Kembar, Wilujeng Ndara Kembar bukti kula kunjuk. bukti kula kunjuk. Petruk Bagong tak tampa, Bagong Petruk tak tampa. Ah. Ngono rak kemalik-malik ngono. Petruk entrong bolong Wonten dawuh sinipun. apa wigatine dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan ana ngersaning sun matur ngersanipun sinuwun Pintu Dewa. Druk, ora gugah-gugah sih. Oh, Iki bengi iki wonge nyambi penerus. Janji turu balang lemper kok kene. iya. Iya lah, dateng sampah, mung rebab tok kaya. Iya. Sampah ora nek sing diunake rebabe. Ayo, mung tinggal ler terus kok keduan kowe pintu. Iya to. Bangun. Ayo gek genti kowe, anu genti aku kowe ler ngono. Oh, Petruk, bangun. Genti kowe mediane sindan-sindan. Ya ben lho ya kadang Kesel kok, ya ora apa-apa. iya. Kemarin matur sing ngersanipun sinuwun Puntadewa, lepat atur jagung pangaksami. Iya Petruk. Nggih, sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul sak lawuhe. Terus atik bajekno genep aku to kamane. Lah piye? Tebah Siti Sekul bener ngrungku sak lawuhe ngebaki wetengmu ngono. Tebah Siti Sekul binuling ron klopo ampuranta mobil kathah lepan kula matur nuntun ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk. Nggih. Sepisan sowan kula atur bekti kunjuk marang Kersa Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Ndungga pangga kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dapur dipun utus dening bapak kula Semar Badranaya utawi wong atuwa kula Ismadi. Ismadi tukang ison. Wo. Mlendis. Iya. Ismaya wong atuwa kula Ismaya utawi kakekne Nayantaka. Iya Petruk. Nggih. Mungkin dados ing kawuningan marsanipun Paduka sinuwun Prabu Puntadewa, bapak niku pun enten 7 sasi niki. Lara sinuwun. Bapakmu nggih dipeta teng RSUD. Apa RSUD? Nggih dipeta teng UGD. Apa? Unit garuk dada Lambene. UGD iki unit gawat darurat. Nangis sareng guyu karepe kepiye? Ora apa-apa, gek matur. Nggih. Bapak niku menten 7 sasi niki lara sinuwun, mongko ora genah sing dirasake napa. Iya. Sowan teng Pak Dokter jarene Kiai Semar jenengan niku ming mpun 3 dinten mboten buang air kecil. Niki wetenge motol-motol iki kek mengke niki jenengan mang teng wingking riyin. Bareng bali teges sedelo terus bapak opnam meleh. Iya. Dipeta teng ruang radiologi. Dirongseng. Apa to? Rongsen. Heeh, dirongsen mboten ditemokke tulange bapak normal kabeh. Organ-organ dalam mboten ditemukan perkara sing aneh-aneh mboten enten. Iya. Dicek teng kaborasi. Awas lho. Kae lho ting dinggo eksperimen laboratorium kaborasi bandhepke ndasmu kuwi ora. Mangkel aku ya sabar kok ora muring-muring. Dicek laboratorium darahe sampel darahe dipendhet. Darahe normal. HB-ne nggih normal. Iya.
Mboten enten sing aneh-aneh. Iya. Direkam jantung. Jantunge nggih mboten napa-napa. Malah bantere ra jamak-jamak. Merga sangkale bapak 3 dina ngempet nguyuh niku. Iya nggih. Terus dicek nggen bagian apa tru? Introduksi. Tru, reproduksi. Nggih niku normal. Mboten enten ginjale, mboten napa-napa, lambung nggih mboten napa-napa. Jantung, hati mboten napa-napa. Iya, nggih perbalungan mboten napa-napa. Iya. Niku kula judhek niku 5 sasi opnam bapak teng rumah sakit. Untung jaman sakniki enten teknologi sing jenenge Dasmaskes. Opo kuwi? Truk. BPJS. Ya iya niku. Untungne bapak mboten bayar. Lah nek bayar kula coco adol lemah adol sawah. Wong kula niki mung wong kere, wong ora duwe. Iya nggih. Keri dhewe bapak niku digeta teng psikiater sareng diceke Semar terdiagnosa kendir. Ora ujung-ujunge to mboten Semar terdiagnosa kokean beban pikiran. Wekasan otake blank mboten saged nggih mikir niku jane sing lara niku pikirane bapak. Iya nggih. Mila sareng bapak niki men dereng total pulih kados wingi uni dereng full 100% pulih niku dereng. Iya. Wong kadang kala bapak sok nyawang cendela ujug-ujug guyu. Ujug-ujug nangis. Bapak isih ora genah nika mute. Mute apa? Suasana hati iki lho, Kang. Oh, mood. Bapak isih kadang sok isih sok nika enten bocah mlaku dibledek. Hei, ngoten niku. Wah, gedhoti to bocah. Kula dhewe kaget. Iya, nggih. Truk ya aja nangis. Sabar. Aku emosi tenan nih 7 sasi ngrumat Semar iki. Wis ora ndang ya nuwun sewu. Bapak sareng kula takoni sareng lagi waras nika. Iya, niki men kula tinggal men mboten waras. Niki wau kula pamit ajeng sowan teng Amarta niku truk pesen kalih kula ngoten niki. Iya, truk kowe arep nendi? Lho, anu ngendikane dawuhe bapak. Ngendikane kula kan sowan teng Amarta, sowan sinuwun Puntadewa. Iya. Truk, non, aku lho ngeten niku. Engko nek Bali aku gawakno helikopter. Rak judeg to. Wis kaya aneh-aneh niku jalukane. Bar kuwi engko aku penekno kambil ora. Aku niku bingung ngrumat Semar 7 sasi niku malah kula sing edan ta. Wah, mergo ora kuat. Anak tuwek dhewe gareng ya goblok dhewe. Ora iso ngrumat wong tuwa. Iya. Bagong ki nom dhewe gawane bendina ming dolanan montor. War-war ngalor ngidul ngulon ngetan. Kowe ki ora ngerti. Lho, Tru, racing. Apa? Racing. Fu Club. Apa kuwi? Satria. Kowe iki rombongane Kimpul. Enggak FU, enggak I love you. Menengo wae ra. Oh, wis. Iya. Kula stres malah mikir bapak. Iya, lah bapakmu utusan karo kowe sowan ning Amarta Wigati. Ah, wigatine ngeten.
bapak niku janjane mikir mergo bapak nyumurupi kahanan kawula sak negara utawi sak padukuhan Karangkadempel niku kok kaya ora normal bapak nyumurupi kahanan kawontenan wonten ing padukuhan Karangkadempel niku beda kelawan adat sing wis kelakon beda kepiye kaya dene ketaman Pelaing Jawata niku lho kawula mboten enten sing tentrem entene mriki kula netan lor kidul enten ming regejekan saben pendak-pendak esuk ming perkara wong do tuku sayur men dadi padu teng Karangkadempel niku kula nganti bingung masjid blas ora ana wong adan pundi-pundi mboten enten sing wah pokoke kahanane niku sakniki teng Karangkadempel mencekam lah bapak niku ngantos stres mikir niku ngantos bingung. Lah mula bapak niku ndek gegayuhan janjane bapak niku kepengin bangun Karangkadempel. Iya, ning ngendikane bapak syarate abot, Truk, syarate abot. Syarate napa, Pak? Bapak ngendika, kowe sowan ning Ngamarta matur sinuwun Puntadewa Pandhawa 5 gangsal cacahe kinen rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Mila sinuwun sowan kula waleh-waleh menapa niki kula namung minangka lidah sinambung aturipun ayah kula Semir. Kula namung badhe ngaturaken wigatosipun bilih bapak dinten sakmenika nggadahi gegayuhan kepengin bangun Karangkadempel kula nedya mboyong paduka sinuwun Puntadewa sak kadang Pandhawa kersa rawuh wonten Karangkadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada sinuwun. Kresna sinayang manggulung mintonaken dewe kramani mangruk mining sakra kanggo miter neng asta kanggo miterane ngasta Metro Kantong Bolong nun sinuwun Durawati iya panepeksa aku sing kudu mene wangsulan karo kowe nggih Petro nun kowe ngerti apa ora rembuking masewakan oning Praja Ngamarta dina iki mau ngrembug apa? Lho. Lah ngrembug napa? Ora liya lan ora wigati ya kuwi ngrembug bab perkara bapakmu sing wis 7 sasi ora sowan. Nggih. Teka durung nganti rampung nggonku pirembagan karo Yayi Prabu Puntadewa teka kowe sowan ning negara Ngamarta ngandhake yen to Kakang Semar lara. Nggih. Petro, nun. Kowe ngerti apa ora? Mboten. Lehmu matur kuwi kaya-kaya kowe ngapusi karo Yayi Prabu Puntadewa. Lho. Kok kula dianggap ngapusi? Coba to sawangen. Apa ana jamak lumrahe wong lara kok nganti 7 sasi? Nggih, enten mawon. Nyatane wong lara niku iso tekan ngasi taunan ngantos boten nonton niku lara sing pancen bener-bener lara sing mbut angel diobati niku wonten lan kathah kedadosane. Petro, nun. Apa bapakmu ora minger karo kiblate? Lah pripun? Anane merga Karangkadempel ke Taman Pagebluk kuwi merga uga bapakmu ya ora sowan ning negara Ngamarta. 7 sasi suwene. Lho, 7 sasi bapak mboten sowan niku nak merga bapak lara. Ya sak lumrahe ora ketang sedina wae najan to kahanane lara, lagi ora waras, lagi ora dangan kahanane awake ya tetinju marang Praja Ngamarta. Netepi marang kewajibane. Lho nuwun sewu sinuwun. Bapak niku 7 sasi lara niku tenan. Tur bapak niku menggalih. Bapak niku ning ngrasake lara niku Karangkadempel ke Taman Pagebluk nembe bapak ngrasake lara merga bapak kabutan mikir kahanan wonten ing Karangkadempel. Metro nun. Kowe mangerti ya. Merga mbasane iki mau tak titi mriksa jernyatane Yayi Prabu Puntadewa.
nimbali nglawan aku semana ning Praja Ngamarta iki nyuwun priksa kepiye pituduhe lan napa pinta serayane nggone bakal ngrampungi perkara iki ya kuwi panggeblok sing temadi ning Gur Ngamarta. Nggih. Sareng tak titi priksa Yayi Prabu tak takoni tak sumuni priksa. Disebabke merga bapakmu sing ora sowan 7 sasi. Wun, mengke riyen niku perkarane siji. Perkarane siji. Niku merga disebabke saka Sinuwun Puntadewa sing boten nyaketi kalih kawulane. Petruk kowe aja ngeyel. Petruk kowe aja ngeyel. Ternyatane Semar ora sowan 7 sasi suwene iki ndadekake perkara dadaning pasulayan, ndadekake perkara gara-garane kayangan. Semar sing ora sowan 7 sasi iki ndadekake perkara gara-garane gara-garaning negara Ngamarta kaya dene ketaman Pagebluk Petruk. Lho mengke riyen sampean mboten samelu-melu sinun. Lho melu-melu piye? Aku sing nderek kelawan tindake Yayi Prabu Ndarawati ngopo aku ora kena ora rembug Petruk manjen Semar kuwi wong sing wis ora minger karo kiblat papate, ora mangerteni sapa sing wis nguripi nglawan Semar sak anak-anake. Petruk, nun. Semar pendak-pendak dina mukti ngawibawa ning kebawat keperintah negara Ngamarta. Pendak-pendak dina mangan wulu wektu negara Ngamarta. Lah kok saiki Semar duwe gegayuhan dhewe, Semar duwe kawigaten dhewe. Mung kepengin bangun Karang Kadempel kuwi ateges Semar mung kepengin bangun desane dhewe. Lah kok dadak nggunakake srana kadangku para Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Lho nuwun sewu. Bapak niku ngendika kalih kula nek ajeng bangun negara, nek badhe bangun sawijining praja niku kedah le miwiti saka sing nggon bagian cilik utawa nggon bagian kawula cilik niku mboten sanes kejawi namung Karang Pradisan, Karang Padusunan ngoten-ngoten niku. Mboten kok perkara bapak ndek gegayuhan dhewe niku mboten. Niki niku perkara bapak ajeng duwe gegayuhan niki niku nggih demi kepentingan bersama. Niki niku dingge-dingge katentremane wong sak Praja Ngamarta, mboten kok ming dienggo bapak dhewe. Petruk kowe ora usah ngeyel. Nyatane bapakmu mung arep ndurusi senenge dhewe, bapakmu mung arep kepengin ngrampungi karo gegayuhane dhewe. Petruk kowe ora usah badal dawuhku. Kowe bali wae, kowe matur karo bapakmu. Bapakmu kuwi mung gedhe bal 17 mung arep bangun desane dhewe kok dadak nganggo srana pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada lan Pandhawa kudu rawuh ning negara utawa padukan Karang Kadempel. Sing iki ora tak ewangi. Kowe engko kangelan. Oh iya. Kowe ngurus ana kuwi aku tak ngurusi iki. Oh iya. Sarana. Oh iya. Sinuwun Mandura. Bagong piye? Mungsuh sampean sakniki kula. Sampean sakniki lawan bicara kula. Ayo. Kowe arep ngopo? Kowe arep nrimake Semar ora kena. Ora dikeparengake nggone bangun desa. Well, aku mesti wae kula ora trima merga Semar niku duwe gegayuhan kepengin bangun Karang Kadempel niku merga ajeng miwiti bangun Praja Ngamarta sing miwiti saka Karang Kadempel utawa saka Karang Pradisan. Petruk kowe aja ngeyel. Kowe aja ngawu gawar-ngawur. Semar ki mung derajate gedibal 17. Semar ki mung wong elek nyolok mripat. Semar ki mung derajate Panakawan ngantos mung kepengin bangun Karang Kadempel, kepengin bangun desa wae kok. Teko dadak nggunakake srana pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Lho nuwun sewu sing menang paring pangandikan iku mung Sinuwun Puntadewa. Sing sagolan orane maringke Jamus Klimasada kali sing sagolan orane Pandhawa 5 rawuh teng Karang Kadempel iku mung Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar. Krungu ora sampean? Ayo. Saiki anang kene anane mung Baladewa karo Bagong. Cobane sampean ora arep nrimake. Ora arep nrimake Semar gone bakal bangun Karang Kadempel. Coba saiki ajange dudu sapa-sapa. Ajane dadane Bagong. Lho, kowe wani karo aku? Lho, ora. Lho. Anu wani. Merga siji mesti nek kula mati mungsuh sampean, mesti kula jenenge sinebut mati utama. Merga kula mbelani karo bapak. Nek Petruk mati mungsuh Sinuwun Kresna, mati Nestra. Lho. Kok ora adil kowe. Lho wis sampean kowe wani karo ratu kok. Kowe ya wani. Oh ya wis padha-padha nek ngono. Ya. Ora apa-apa. Sing penting niatku lanten ngriki mbelani karo bapak. Perkara sampean ora trima niku dudu perkarane sampean. Wong sing duwe gegayuhan niku bapak. Ning bapakmu kleru. Klerune nggon apa? Klerune
bapakmu ming kawula cilik kok arep bangun desa dadak gunake srana Jamus Klimasada. Lan Pandhawa 5 kudu rawuh. Lho niku rak perkarane Sinuwun Puntadewa sak kadang sampeyan ora sampeyan ngurusi. Petruk nuwun. Nek manut aturku kowe bali wae. Kowe bali wae ora usah dadak nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Ora samboyongi Yayi Prabu Puntadewa sak kadang Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kademel. Lho nuwun sewu. Perkara niki mung kula pasrahke kali Sinuwun Puntadewa. Entuk saka Sinuwun Puntadewa, ora entuk ya saka Sinuwun Puntadewa. Njenengan wonten mriki menika namung neneka. Lho, kowe ngarani aku mung neneka? Nggih. Dasarmu apa? Siji, sampean mboten wenang paring mandikan jernyatanipun menika sanes Nalendra Ngamarta. Angka kalih sing rumaket karo Pandhawa menika mung Bapak Semar. Dadi Bapak Semar nek duwe keluh kesah bot repot napa-napa, Pandhawa mesti ngrungokke. Lah sampean niki durung nganti Pandhawa ngrungokke kok sampean wis paring pangandikan nuwun sewu. Kowe krungu ora wis sampean? Sampean ki nang kene ming neneka nuwun sewu. Sekranjang koplak pangendikane nata Ndrawati apa Dene Prabu Baladewa. Hus, Prabu Baladewa. Ora bakal tak nggo apa meneh tak rungokke. Ning saklimah pangendikane Sinuwun Puntadewa bakal tak nggo. Edan manusma ing jajalanat. Bagong nun, kowe ngeyel tenan kowe. Wis arep mbadal dawuh nata. Mbadal ya ben nuwun sewu niki perkarane kula karo Semar kali sampean. Petruk kowe arep mbadal dawuhku. Lho nuwun sewu sampean niku senes Nalendra Ngamarta. Senes sampean niku senes Nalendra Ngamarta. Kowe mbadal dawuhku. Mbadal ya ben Pak Glandang Nenggala. Glandangan. Lho kresku nganti kacar ta lho. Benakne sik ora. Ha iya no karang. Angger go ngomong ki wetenge ki munggah dhewe. Ha iya. Ayo ta, ayo. Oh, tekan ngendi mau, Ambu? Lali to, lali ya ben wah jan. Angel lho truk nyuwarake papat banter ngene iki angel kok. Coba ayo. Bagong karepani karo aku. Wani mergo wis tak belani pati. Kula belok pati karo Bapak. Petruk karepani karo Nata Ndrawati nggih wani mawon. Kowe wani nenggale iki risane senjata cakra wantun mawon. Wantun Bapak kasembatan kene bakal nggayuh utawa badhe bakal mbangun Karang Kademel. Kowe arep wani karo aku. Saiki ngene wae. Piye? Toh-tohan wae. Lho. Sampeyan duwene apa? Toh-tohan bojo? Aja, bojoku ming siji. Oh iya. Edan manis maning jajalanat Petruk. Nuwun. Kowe arep wani karo Nata Ndrawati wani mawon ayo. Padangane wani, petengane wani, rupak wani, jembar wani, ciut wani, amba wani. Lho. Ayo. Sampeyan aja takon dudu ning kene papan wong neter katedayan. Kowe wani karo Nata Mandra, wani sing tak wedani apamu? Metu Jawa. Ya, metu Jawa. Wah, Nalendra galak ora kendel sampeyan. Lho, ora kendel piye? Wanine kok metu njaba. Ya ora apa-apa to ya aku sampean ki Nalendra sugih ora wani ragat. Lho ora belawanan ucapmu panusmaning jajalanat. Saiki ditentokke sapa sing bakal ngalahke kridane Nata Mandra. Lho mesti wae kula edan metu njaba. Metu njaba Glandang Nenggala legane atiku. Wah. Manus main jajalan ora senengane kok kaya ngono ora sih Ndrawati. Kok isih mbegogoke nang kene? Ameng riyen. Kowe ora ngarep metu. Dereng metu kok dipaksa. Niku gumantung suasana hati kok. Edan bakal edan mawon. Lulusan gal dhuwure. Edan kahanane kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ben menika kula mbela pati kalih bapak kula. Semar. Ngawur. Bengi iki ra mangkat kaya. Diketane. Iya. Mboten napa-napa Sinun.
Ning kula ngapunten lho niki gawe rusak kanan ngamarta ora apa-apa sing baku rampung ana dhewe. Lho, piye kowe? Ngapa sindan-sindan do? Au. Kowe iki ra ngerti apa piye wah jan. Mayangan nang pinggir pantai ngene iki kepenak. Waduh senengane nduk sambat. Penake kok ngene aku ki sumuk keringetan gembroblas iki dikipasi kipit. Celes ning ati. Iya nggih. Kowe ora ngarep nututi. Ah nggih nututi kok ya pajan wis ora. Ngopo? Peka, jebule peka. Iya. Paham karo apa sing tak karepe. Iya nggih. Pareng sinuwun. Iya. Nyuwun pamit. Iya, sanika soalé nek anu Petro nika emosi nika wau. Iya. Napa sampe mboten ngerti matane abang. Iya. Tenan nika wis emosi tenan nika. Nek ora ndang kula ndakke mengke malah ingkang Raka Sinuwun Darawati malah mengke apa niku kapuping Rana Madyalamba. Iya nggih. Pareng. Iya, ngati-ati nggih. Nuwun pamit nggih. Ndarawarku Dara nyuwun pamit. Yo ngati-ati nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, Ndara Janaka. Iya, ngati-ati nggih. Ndara Kembar ngati-ati nggih. Wah jan wis ora. Ah soalé Petra niku nek ora ndang di sidhem emosine mengke malah molat-molat. Iya, kaya geni nika lho. Iya. Bahaya tenan nika. Iya. Pareng. Iya. Pareng Ndara. Ya. Pareng sedaya. Iya. Jane tenan soalé iki engko nek ora tak ndang. Lah soalé kula niku anu bela tenan kalih Bapak Semar. Kula niku wis lahir batin bela pati ambok kula kudu diijali nyawa kula sago. Iya, mergo niku gayane bapak sing pancen utama nuwun sewu mboten kula teges ngalem ning niki mengke badhe ngembet marang karjane kawula sak negari Ngamarta. Iya, Bagong nggih. Parang iya ngati-ati. Wajan senengane kok Petruk ki cen ya wonge dasare emosian lah. Kae mau niku teng ngomah niku bojone pun disadhak lho sinuwun. Apa ya nggih? Lho, kok ngono? Ha nggih merga njaluk pamit, bojone salaman ora cium tangan. Ngono nggih langsung dijipuke meman. Wah! Sirahe bojone nangis. Hi. Kula teka ngeneng-nenge bojone kula rangkul. Kowe ya ora piye-piye. Ah, kula etel bae. Etel. Kula karo bojone Petra niku wis dongen dhisik ajeng kula pek. Iya. Ning gandeng kula kalah sugih. Ya udah deh. Bareng sinuwun. Iya, nggih. Nyuwun pamit Ndara werku Ndara. Karepmu. Waduh. Krasa iki cacak iki. Wajan wis ora. Anu sinuwun kula bloko nggih sinuwun. Kepiye kula niku jane bola-bali niki meh ngarep njaluk tukon lenga. Piro Bagong pun sak ikhlase mawon. Minimal nggih 650 lah. Bagong, non. Kowe gelem mangan kepelan. Waduh ora sidane. Woi, wonten dawuh. Pantes ta kowe? Nggih. Nggede tra? Betul. Jilese aku. Pinten? 700. Oh nggih. Nggih, balik ki lho. Heeh, dicatet. Nggih. Tempone sok anu awal Agustus. Oh nggih. Oke. Atanggo sangu ning Bali iki. Oh nggih. Wis sik ya, matur nuwun ya. Nggih, atus-atus. Lho ngentut barang kowe. Anu awite napa diampet. Ngene kok ora. Wis sik ya, ya. Nggih, ngatos-atos iki Lurah.
Ora diabul-abul, ora. Oh, kamar mandi ngendi to? Niku lurus terus nengen. Oh ya, matur nuwun. Nggih. Oh, bocah kok nanya. Untung wis pas iki, Pak. Lega kan sambel ya aku. Ah, ngene rak lega. Nah, iki bayar ora iki? Mboten. Alhamdulillah. Toilet keraton yang bayar. Toilet keraton gue ngapa? Nggak saya. Nggih, ngatos-atos. Heeh. Pite sapa ki? Niku sepeda kula. Tak jelas sik. Oh nggih. Waduh aku kok malah tombo apa-apa to. Wis ora usah kakean sambat, kowe iki nang ngene patih gur manut. Oh nggih. Wah edan mereke poligon. Wah jan iki wah. Nah. Wah apik tenan iki. Wah bane. Weh. Apik tenan iki. Nggih. Wah jan wis kok iki gire pira niku? Niku lak saged di-setting. Oh iya. Kowe patih kok tumpukanmu sepeda ya asor banget derajatmu. Wis tak bali sik ya. Nggih. Wah, bele dionekke barang. Ah iya kudu gleleng. Sik ya teh. Nggih, ngatos-atos. Sampai jumpa. Waduh. Kenging nopo ki? Ora usah mlayu santai wae. Iki pitik nyabrang wis bener eneng pinggir malah nyabrang. Nggih, nggih, ngatos-atos. Heeh, wis tak bali sik. Nggih, ngatos-atos. Senengane kok ora. Wis ben Bagong Ponokawan nyenengke ati. Iya Werkudara. Iya. Aku kelingan nalikane kono ngetoke udut, aku yo ngetoke udut. Arep nyilih rek. Kono ngece rekku. Lho. Kok ngono? Iya, mergo rekku mung rega 2000 tokai. Reke kono sipo ditoke sak lengo-lengone. Wah. Isin aku. Ya ora usah isin. Ra apa-apa. Sing penting udutku luarang saka dheke. Apa? Dengwe. Njur Bagong apa? Marbol. Senengane kok ora. Werkudara. Piye? Wonge wis ora ana kok isih ana suarane. Aku lho. Masewakan kok ora. Rada murus. Iya. Werkudara, Piye? menapa dimaju pun Kakang bakal matur ngersani si adilan tetarenan babagan perkara Kakang Semar. Yo barep kakangku ngesroke dawuhmu.
Werkudara piye miturute Siadi kepiye mungguh gegayuhane Kakang Semar Badranaya apik mituruti Werkudara yen to ndahar aturku Pandhawa 5 rasa suwe-suwe sowan ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sada iya Di miturute Siadi Arjuna kepiye inggih menawi miturut kula gegayuhanipun Kakang Semar menika estu luhur Kaka Prabu iya kuwi kok isih kula Kaka Prabu wah iki kok kedaton isine wong do ngentutan iya ora apa-apa Di miturut kula menika sae Kaka Prabu pantes dipun sengkuyung awi kula dherekaken sowan wonten Karang Kadempel menawi jengandika kersa iya kuwi kok ana meneh pun Kakang wis kau ayo nek arep sowan ning Karang Kadempel minggu Siadi kembar kepiye nggih menawi miturut kula sae Kaka Prabu gayuhanipun Kakang Semar menika estu luhur iya Di yen ngono yen to kabeh wis sarujuk dina iki Werkudara piye anak-anakmu ya lancur-lancur Pandhawa utusen supayane ngayomi karo Bagong aja ngasi mengko dipulasara dening Kaka Prabu Kresna apa dening Kaka Prabu Baladewa ya aku wis mudheng karo dawuh barep kakangku aku engko tak kongkonan karo Antasena Antaraja apa Trikadwikaca iya Di ya yen ngono aku njaluk pamit sisantine aku mbudalke pasewakan iya budal kang padha sibuk ingsun kundur ngedaton Di yo njaluk pamit tamping pangestu ngati-ati aja kaya bocah cilik wis ora ana dawuh maneh Werkudara purna gati ning panangkilan arsa sang nata kundur ngedaton jeluk saking dampar kencana nampin gambaran gading kandharaken sanggeng prombanjani manggung tanggung Joko maloro-loro ingkang samya ngampil upacane keprabon kawis tinggal saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katurun saking Mandrawa tindak nyosang Sri Naranata gumebyar candre kadya sang Hyang Surya